Sang Baladewa Narapati duwe nareswara Kresna kangkung ing tresnanira marang Sang Dyah Banon Cinawi kadang estri satunggal kapisah panggenan nipun Yayi Prabu Yayi Prabu Kresna mandheg dhisik Yayi lereng dhisik wis adoh lakune saka negara Ngastina nganti aku ki wong tuwa melu kedarang-darang mlaku njajah desa Milangkori jalak peningal lebur lelaku mung perkara goleki lungane si Pari Kesit mula aku njaluk rilane penggalihmu Yayi Kresna leren dhisik ya Yayi nggih Koko Prabu mboten dados menapa. Baladewa saiki coba padhake Baladewa Demben. Kok semono pun Kakang si sentosa dada bauku. Saiki mung kari bengok tok, mung kari swara tok ning kekuatanku wis entek. Tak entek-entekke jaman Kakrasana biyen. Nggih. Koko Prabu badhe paring dawuh menapa? Ngene. Tak pikir-pikir sing marai dadi gawe iku ora liya mung Janaka. Janaka paring duka kawan si Pari Kesit. Ketoke rada kejeron. Saiki takonono. Janaka ki jare paring piwulang mulang Pari Kesit ki piye carane kok nganti bocahe lunga tanpa pamit? Apa dheweke iki ora eling? Janaka ki rak yo ngerti bab perkara paugeran ora susah dadak ado-ado, ora susah jikuk patokan tembung sing muluk-muluk nganggo patokan tembang. Pangkur kuwi lho, pangkur kuwi rak kena to kanggo patuladan kanggo pepeling. Mingkar mingkuring ukara akarana karnan mardi siwi. Sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mrekretarta pakartining ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama agem. Lah kuwi rak piwulang to kuwi. Mingkar mingkuring ukara ki tegese mingar mingering tembung ukara ki tembung. Wonten ingkang mestani angkara. Monggo angkara ya kena sakarepe. Ning pangertenku ukara mingkar mingkuring ukara tegese mingseting tembung akarana karnan mardi siwi ngandani anak siwi kuwi anak sinawung resmining kidung nek bisa tembungmu piwulangmu mau tembangno nganggo kekidungan sinuba sinukarta nek perlu nganggo dialem mrih kretarta pakarti ning ilmu luhur seneng sing dikandhani mau sing diwulang mau supaya gatekke marang piwulang luhur kang tumrap ning tanah Jawa tumrape ning tanah Jawa agama ageme ngaji tegese agama kuwi mau para ratu para pinter ki ya nganggo ngono lho ya napa ora nganggo pakem kuwi kula takonono piye Arjuna ki paring piwulang karo putune si Pari Kesit. Yayi kaipe wonten timbalan iki ngadhewu Koko Prabu. Coba saiki kowe matura kelawan Kang Raka Kakang Prabu Mandura. Wong nyatane Pari Kesit kuwi mau ya mendra tegese lunga murca saka pertapan Saptwarga. Ora pamit karo para pepundhen. Kanjeng Hyang Prabu Maswapati bingung penggalihe. Coba rikala semono si Adi paring dawuh apa?
Koko Prabu lair dados kula namung paring sesulang dumateng wayah kula pun pari kesit ingkang tumuju dumateng karahayon lan kabahagiaan. Ora percaya aku. Aku ora ngandel yen kowe paring piwulang karo pari kesit kok tumuju marang katentreman lan karahayon. Lan manehe Janaka kowe nek ya kudu ngerti. Jaman nom-nomamu biyen iki beda karo nom-nomane pari kesit saiki. Saiki kaya pari kesit putumu kuwi ana tembung sithik bae. Ora gelem gatekake, beda karo jaman nommu biyen. Ana tembung piye wae dirasakake, disaring-saring. Ning nek saiki ora. Kaya sak pari kesit krungu tembung kok sajak ora penak, plencing lunga klepat, ora pamit. Lah, ngono kuwi kudune sing tuwa, sing mapan, sing ngempakake piwulang. Nek ora tundhone ya kaya mengkene iki. Kabeh-kabeh melu repjek, kabeh-kabeh melu pati gedhabyah ora karu-karuan. Wah, jlampruk. Wonten timbalan iki ngadhewu Kang Mas. Aku ora bisa rembugan akeh-akeh. Besok dina Respati ngarep iki pari kesit bakal kawisuda jumeneng ratu. Ana negara dina minangka sesulih saka Kakang Prabu Kalimataya. Yen to nganti dina iki pungkasaning dina Respati nganti pari kesit ora bali, aja takon dosa. Tak ilangi nyawamu. Den ketanggur wong kaku. Engko nek dikonokke ngono Janaka ya ora kapok. Kowe tombok Baladewa kon bengak-bengok tuh pedhot napasku ora digatekke. Sekejap nek sing ngomong Werkudara. Ilangi nyawamu kelepat blas. Koko Prabu, sampun ngantos dipun tegakaken. Koko Prabu, jalaran. Kala mangsanipun badhe jumenengan. Ngaten menika kathah rubeda ingkang badhe damel wisuna. Oh ngono ya. Inggih Koko Prabu. Yo, yen to panjenengan ayo. Werkudara, ayadan. Aja ngeras pantes milang-miling mbok menawa yen tono tukulane mungsuh trugusaning satru. Yo ayo tak derek. Oh
ngawur mangawur murahan tengaraning ngajure kong maku kongso seteka ya butuh war panjriting turangka hesti rekata ingkang dwaja lelayu sepi wah durung suwe nggonku pacak baris iki ana dedalan kepethuk satriya dedeke mung sekilan awake kurwaking Gus aku arep takon karo prajurit saka ngendi sapa jenengmu enti tinakon prajurit saka ngendi sapa aranmu lho edian dalan rumpak lumuk disikan parah oh bener wis aku prajurit Traju Tresna kawulane Gusti Prabu Sawarka kang dadi jenengku Patih Krida Manggala aranku sapa kowe takon karo aku putra Lesanpura atmajane Kanjeng Rama Raden Setyaki takon jenengku kekasihku Raden Sanga-Sanga Raden Sanga-Sanga ora metu cangkem aja blawanan kowe Sanga-Sanga ana paran kiyu-kiyu tak idak suwek celakmu kowe aku kepengin takon Ratu Dwarawati Prabu Kresna iki kaya ngapa Kresna kon katon mrene tak brandane tangane tak srimpuke sikile katur ngesang Ratu Gusti Prabu Sawarka lalu ditugel gulune bakal aku pengewan-ewan ana negara Traju Tresna tesepak bathok mata mlorok ora ndedelok budhek kupingmu ala tanpa rupa Sanga-Sanga putra pulunane wong Prabu Sri Bathara Kresna ngrasane kawruh Prabu Dwarawati lakon Patih mulih ilang mripatmu wedya balena meneh Munia Patih Krida Manggala ki tau tate bedah kutha Boyong Putri cangkemmu elemen banggamu sepuro wedya cengkiling tenan bocah iki
Mati aku. Semua ora rusuh. Oh, Yo, coloke Pak kurang ajar ah. Oh ah. Yo. Hoi, wah ya. Hut. Hoi, hut yo ah. What itu? Toke wah kurang ajar. Wah. What? What? Weh, aduh yo. Yo. Oi. Whoa. Oh, Pak, Bos, biar Pak. Oh, oh, Parat Soi Tanurwindo putra swargi Raden Antareja. Ayo aja maju jen, maju bareng wong tenan tak rampu. Wah nggih ah loh nggih pa wek pa wek pa wek yo ya, ai, ah, ai.
Sapa iki? Raden Sasi Kirana. Sasi Kirana. Putra Suwargi Kanjeng Rama Raden Gatotkaca. Wah, memper. Ora geseh karo gerangane biyen. Ayo, maju. Wah. Hati-hati kowe. Mati kowe, ah. Hit. Hei! Hei! Ya ubah kowe ora. Aduh. Aduh. Aduh ya. Buta Pandhawa tata gat Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana la tala bujreng boleh selanat setan padha kegojegan wong Ngastina utamane para Pandhawa waspadakno iki yaksa traju tresna Pati Lindur Sengara maju ke para ngarsa tak tabrak dong bandengan.
joglo sing kene dhuwur. Piye iki? Yo! Buta iki. Wah! Mandek. Sapa kowe? Ngaku sapa kowe? Takon marang aku. Patih Ludra Parimuka. Buta kowe. Iya, kowe sapa? Lekno mripat lu gatana kupingmu. Nata Mandura Prabu Baladewa. Okrasana Wasi Jaladara. Kowe wani bareng amuk, kowe wani nandhingi kiljane para Pandhawa ki ajiwa apa kasekten apa mentah tegurangan anyar ngono apa piye? Yang satelek. Mikir. Ampun. Mundur lagi. Lah, wong iki kasare ra elok-elok. Piye? Piye? Kowe durung ngerti watak-watune wong Mandura. Nata Mandura Prabu Baladewa kaya mangkene iki mula kowe tak eman. Kowe tak eman Mandura. Wateging perjurit timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi batang. Piye? Piye? Timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi batang. Nyepelake gunung Baladewa tupak wis tuwa. Ngilani dadaku ora mikat bajingan elek.